Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du hadratal mukarramin ingkang minulya para rawuh sedaya khususipun para masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, para habaib, khususipun panjenenganipun Rama Yai Thaifur Mawardi, ugi Al-Mukarram Yai Haji Abdul Ghaffar Abna'u Syekh Mahruz Ali inggih punika Gus Ali, Gus Malik lan sedaya dzurriyyah ingkang tansah kawula hormati. Dzurriyyah saking almarhum Al-Mahfrulah Simbah Kyai Juwaini hadir inggih punika Al-Mukarram Yai Haji Nizar saking Pari, sedaya pejabat pemerintah ingkang hadir wonten majelis punika, hadirin hadirat rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah, syukur datang Allah Subhanahu wa taala pilih wekdal punika kita saged hadir wonten majelis punika, majelis mubarak, majelis ingkang mugi-mugi tangzilur rahmah. Idza dzukirat manaqibus sholihin tangzilur rahmah. Majelis nyebut-nyebut tiang-tiang ingkang sholih, ingkang mugi-mugi tansah tumurun rahmat dhateng kita sedaya. Sholawat serta salam mugi katur dhateng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat rahimakumullah, sekedhik kula matur minangka wakil saking dzurriyyah Simbah Kyai Juwaini. Yektosipun ingkang badhe makili punika paman kawula inggih punika Kyai Haji Masyudi. Ananging buli wonten udzur kepeksa kula makili ngeten. Para rawuh ingkang minulya, kebetulan kula niku setunggalipun cucu saking almarhum Mbah Yai Juwaini sing kesasar wonten Banyuwangi. Kula ditakdir kalih Gusti Allah iqamah wonten Blumbangan Srana, wonten Pondok Mamba Usuna. Anjenengan pangestuni mugi-mugi kula sekedhik kathah saged niru dhateng almarhum Al-Mahfrulah Simbah Kyai Juwaini ing dalem nyebaraken agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang minulya, bilih kawula saperlu matur sepindah nyuwunaken pangapunten dhateng dzurriyyah Kyai Juwaini menawi mboten sesuai harapan dhateng keluarga Pondok Sunan Kalijaga, artosipun mboten sesuai harapan ingkang dipun ajengaken rawuhipun sedaya dzurriyyah ngeten. Ananging mugi-mugi sebagian ingkang rawuh saged beto manfaat lan barokah. Bapak Ibu ingkang minulya, bilih dipun dawuhaken kula namung cerita mawon bahwa Simbah Yai Juwaini punika setunggalipun gurunipun Yai Mahruz Ali, dan Al-Mahfrulah Yai Mahruz Ali punika sangat ta'aluk, sangat ta'assub manahipun dhateng Simbah Yai Juwaini. Seringkali beliau ketika dalem sowan punika nyebut-nyebut dhateng Al-Mahfrulah berupa fadhail dan lain sebagainya.
Imam Syafi'i dawuh qad mata qaumun wa ma matat fadailuhum. Terus banyak kaum ini sampun sedo, tapi fadhailnya punika mboten sedo. Termasuk beliau-beliau ini, para kiai, para sesepuh kita. Yai Juwaini dan Yai Mahrus punika sampun sedo. Ananging fadhailnya punika mboten sedo. Berupa peninggalan pondok yang lintas generasi dan juga putra-putri beliau yang melanjutkan inggih punika perjuangan beliau di dalam mensyiarkan agama Islam. Ini merupakan fadhail dan berapa banyak sampun kathah murid-murid beliau. Hasil tarbiyah dari beliau berdua, Yai Juwaini dan Yai Mahrus punika ingkang dipun sebar ke seluruh daerah punika nyebaraken agami Islam. Punika merupakan fadhail. Qad mata qaumun wa ma matat fadhailuhum. Fadhailnya terus hidup dan jaringan dari kiai ke santri, ke santrinya lagi yang menjadi kiai ke santrinya lagi, ini insya Allah akan jiroyah, akan selalu mengalir fadhailnya kepada beliau berdua. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, dan ini membuktikan bahwa kula nate mireng saking dawuhipun guru kawula inggih punika Yai Sadid Johari. Beliau nate dawuh mireng saking Gus Lutfi Siddiq. Gus Lutfi punika dawuhaken nalika Yai Hamid Pasuruan kalih Yai Gus Abdillah Siddiq badhe takziah dateng Sidogiri wekdal punika sedanipun Yai Nawawi. Hamid punika mematurkan syair Simmatu sidqil abdi, tondo temeni kawula fi taatihi, di dalam taatnya kepada Allah. Inggih punika napa? Simmatu sidqil abdi fi taatihi karomatun tadharu ba'da mautihi. Ada kemuliaan-kemuliaan yang didapatkan oleh hambanya Allah yang taat kepada Allah saat sampunipun sedo. Termasuk guru-guru kita, Mbah Yai Juwaini dan Mbah Yai Mahrus punika menunjukkan bahwa ketaatannya luar biasa. Sehingga saat sampunipun sedo punika ada fadhail, ada karomah, ada kemuliaan. Lah nglumpukaken wong sak menten niki nek mboten karomah kan mboten saged iki. Kecuali nek caleg dan dibayar pisan. Nek caleg ngumpulne wong sak niki kan dibayar. Tetapi niki mboten. Niki nuduhno bahwa inggih punika tadharu ba'da mautihim karomah. Muncul sak sampunipun sedo orang-orang yang solih punika inggih punika karomahipun. Fal auliya ussolihun ammah tadharu ba'da mautihim karomah. Wali-wali ini pun Gusti Allah ingkang solih-solih punika sak sampunipun sedo karomahipun muncul. Hadirin hadirat rahimakumullah, sekedhik kula matur bahwa sebagian sirah saking Mbah Yai Juwaini dipun critakaken kalih Mbah Yai Muhid Muzadi. Kula mireng saking Kiai Sadid Kencong bahwa beliau nanti dawuh senian Yai Muhid Muzadi niku nanti cerita dulu di Tebuireng keranten Mbah Yai Juwaini niku mondok wonten Lasem tengene Mbah Maksum lajeng dateng Tebuireng. Wonten Tebuireng punika termasuk tresnani kalih Mbah Hasim dikengken badali maos beberapa kitab. Nah niki generasi ini pun saderengipun Mbah Yai Johari. Mbah Yai Juwaini punika menempati salah satu kamar yang kamar itu disebut godaan keramat, ngeten. Karena napa niki ceritani Yai Muhid Muzadi yang disampaikan kepada Yai Sadid dan kula mendengar saking Yai Sadid. Teng Tebuireng niki wonten godaan keramat. Kenapa disebut keramat? Karena tiang-tiang santri-santri sing manggen teng godaan niku rata-rata dadi kiai, ngeten.
Ada inggih punika Yai Juwaini noh niki manggen teng ngene godaan punika. Sak bakdanipun niku termasuk Yai Johari kencong. Kemudian termasuk Mbah Yai Fadl, Abu Fadl Senori niku nggih manggen teng godaan punika. Dan termasuk inggih punika Yai Muhid Muzadi Jember almarhum punika nggih manggen teng ngene godaan punika. Para hadirin hadirat ingkang mulya, Mbah Yai Juwaini punika umuripun sampun diwakafkan tenggenipun ibadah mawon. Dados menawi sirahipun Mbah Yai Juwaini punika milai mantun subuh punika ngaos mangkin duha ngantos jam 8:30. Mandhap jam 8:30 ngaos malih sampai menjelang duhur. Sak bakdanipun salat duhur ngaos malih menjelang asar. Sak bakdanipun asar ngaos malih. Mangkin ba'da maghrib punika inggih punika maos Al-Qur'an ingkang pundi beliau punika apal Qur'an dipun semak kalih santri-santrinipun. Sak bakdanipun isya punika ngaos malih sampai jam 11. Nah niki kira-kira awake dhewe nirokne niku sanggup ta. Kula mawon nate teng Blombangan niku kilatan niru ngoten niku 5 tahun niku pun mboten kuat kula. Para hadirin hadirat rahimakumullah, dadi niku masyaallah. Niku sidku napa simtu sidqil abdi fi taatihi punika karomatun tadharu ba'da mautih. Nah, ini patut kiranya kita tiru ngeten. Dan mudah-mudahan setiap haul dipun hauli wonten parijatah punika kita pikantuk fadhail, pikantuk barokahipun almarhum almarhumah Kiai Juwaini dan juga Kiai Ma'ruf Sa'di Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang minulya, mekaten sekedhik mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaat lan barokahipun. Lan kawula mewakili keluarga tertek ngatur nuwun sanget Gus Ali dan sedaya dzurriyyah saking Mbah Yai Ma'ruf matur nuwun sanget atas dipun hauli simbah kawula mugi-mugi tansah pikantuk barokah saking beliau almarhum Allahumma amin. Mekaten nyun pangapunten hadanallahu wa iyyakum wa nafa'ana wa iyyakum wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.